aja bengok-bengok. Niki lho ning. Nggih. Lak nakokne mami. Nggih to. Saniki kula jawab nggih. Mami operasi jenis kelamin ten Thailand, Pak. Niki dereng rawuh. Ketinggalan niki harus double 2-3 kali operasi nih. Injih. Masalahnya ra diewet. Injih Mbak Ina. Laris. Laris gula setengah kilo. Oh nggih, Laris. cakep sak kilo. Iki mah gak cakep kok. Injih Mbak Ina. Ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kompak Mbak Ina. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu maturaken kagem sedaya para tamu undangan Bapak kalian Ibu. Injih sugeng dalu. Ugi mboten supe ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Polsek ingkang rawuh. Injih sugeng dalu Bapak Nggih. Kapolsek. Niku Bapak Dan Ramil napa ingkang nggih matur sembah nuwun rawuhipun. Injih. Ugi mboten supe ning ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Saiful Hajah kalian Ibu. Injih. Bobile ing dalu menika sampun ngerawuhaken sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musikan Jombang. ingkang dipun pimpin sinten ning Abah Didik Purwanto. piantune Bagus, ramah Ramatama terus dan tidak sombong. baik hati. Niki acaranipun napa niki kitan? Nggih, kitan. Kitan. Manuke anyar. Ngreyen. Hah? Ganti model. Kagem Mas yang dikitankan selamat menempuh bentuk baru ya Mas ya. Nggih, selamat. Semoga kelak berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Dan juga berguna bagi nusa dan bangsa. Amin. Nggih, ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini sudah bergabung dengan channel YouTube-nya. Gundul TV, Ugi Budi Wijaya. Budi Wijaya TV. Nggih. Wonten Budi Wijaya TV wonten napa kemawon ning CEO sing nggih cerita-cerita Nggih. humor. Nggih. terus ono Yang terbaru. campur sari nih Mbak Inga. Napa niku? Dene wong anti galau. Oke. Ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun rawuhipun sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking sabu seluruh Jawa Timur matur sembah nuwun. Saking Segodo Bancang Tarik sing duwe desa dhewe niki tarik nggih. Matur sembah nuwun. Sabu Sobo Punden saking Baluk Panggang matur sembah nuwun. Saking Kelut Kediri matur sembah nuwun. Injih. Trans Jatim wong bagus matur sembah nuwun. Nggih, Trans Jatim. Nggih ugi penggemar-penggemar setia Budi Wijaya ingkang boten rawuh matur sembah nuwun saged mirsani wonten channel-channel YouTube Budi Wijaya TV. Nggih langsung kemawon ning Nggih Mbak Inga. acara salajengipun Bedayan Serba serbi. masih bersama duo Gak genah. Ngono yo apik. Buddha
nggih. Ije Bapak Mugi Tiono. lancar niki bisnisnya niki bos pentol niki ketinggalan nggih. Nggih apa nggih? Abah Tiono. Kang pundi? Jenengan apa? Jenengan. Mangke kula lek mantuk disukani pentole nggih. Kata si enten to, Pak? Wah nggih matur sembah nuwun. Guyon to, Pak nggih. Monggo ning lang salajengipun. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Kiki Amelia dan Ning Rani Asmara. Di belakang Ning Kiki Amelia. Sinten Mbak Inga selajengipun? Ning Marsa Aulia dan Ning Dias Aprilia. Gendas lewas sak solae Nakoro Maneman Neman Ayo manut talerane jaman terus selewong hatiku kuyot laganmu saya nambahi bangun rayu lancar ning ora urung atiku dadi kopik sedidik semawat aku Selajengipun Mbak Inga. Di belakang Ning Dias akan saya tampilkan pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya dan juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang, Ning Ani Kumalasari dan Ning Ika Rempong.
saya tampilkan Sanana Leo Semerbaksak dan Nyantika Dimasari. Di belakang Ning Nana akan saya tampilkan Ning Vikum Sukrisna, Ning Yuni Suyanto. Sudah 2 tok. Seniwati sekaligus pengereman asli Budi Wijaya, Ning Reni Suren Supri Reni dan Ning Susan Warsono dan Ning Titin Subayu. Reni Suren Reni Supri. Jam tertentu. Siapa baiknya? Ning Endang Sukendut dan Ning Sartini dalam sinetron
Di belakang Neng Endang akan saya tampilkan senior Budi Wijaya, senior. Siapakah dia? Siapa Mbak Inga? Neng Yayu Karmala, Neng Mary, dan Neng Irma Arifin. Ngeneng saderengipun bedayan serba-serbi dipun lajengaken badhe paring pirsa kagem sedaya ingkang rawuh ing dalu menika ngeneng jalem saking keluarga besar Ludruk Budi Wijaya ngaturaken berbela sungkawa telah beperginya Bapak Wulyono pimpinan Ludruk Karya Baru. Semoga seluruh amal ibadah almarhum diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan keluarga yang ditinggalkan diberi kesabaran dan ketabahan. Mohon doanya, mari bersama-sama membacakan Al-Fatihah. Al-Fatihah dimulai. Nggih. Monggo dilajengaken. Masih bersama Deliwung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolai arek Jombang. Sumonggo Mas Jono.
tetap saja hitam. Meski air mata darah kau curahkan, melindungi diri mencari jalan terbaik untuk tetap berdiri. Penyesalan memang selalu menakutkan, tapi itu nggih niki Kak. Tadi ada yang request pupus itu langsung ning. Dikasih ning sake. Terus no. Sapira Mas Ral. Yeah. Yo langsung. Satu dua. Request dari orang gak mau disebut namanya. Kene ngopo sikapku saiki wis beda. Kowe ninggalke aku men
gawe loro marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro ati sepurane yo Mas yo katresnane iki mung cukup semene wae pokoke lagune dhewe sing iki cacape tak dongano ndang oleh ganti sing luwih gemati saka aku ate nangis lo ya Ika sesek ning jero dodo pancen larake ning kepiye meneh kowe ora duwe ojo silap batinmu marang anakmu kanas pupus rasa tresno asline atiku ora lilo Mas apa iki saktenane suci jawake sliramu beto ati beto lembenge wis kadang mati rasaku kamais rungokno tangisku becikku wilang saka uripku apa iki saktenane takdir suci jawake sliramu beto ati beto lembenge wis kadang mati rasaku kamais rungokno tangisku becikku wilang saka uripku Mari pesan rangge Tangi nyakoto Kowe teko Gawe loro marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atimu Ika, terima kasih Oke, baik. Satu dua Kabar Tiwoi Berkabur
duduk Anda akan dihibur para pelawak Gondang Budi Wijaya yang akan diawali langsung oleh Cak Rosso. Hadirin yang berbahagia, sebelum saya undur diri, saya Inge Wijaya. Dan saya Ning Mariati. Apabila ada kata-kata atau perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa semuanya, saya dan segenap rombongan kru Budi Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata dari saya, wassalamualaikum